Assalamualaikum. Bos. Ini ceritanya akan marah nih, cacah, cah lucu-lucu ki. Marah sih ya. Yo, tak kenal no, yo, stok-stok yo. Iki Andri Irawan ki. Iki kaki tangane Freddy Budiman sing rong kebedil yo iki. Karek kita. Iki Mino. Malah Mino iki. Bakal figura. Iki Anang RVV. Iki bedol bonse. Iki anu iki tunggak. Iki samplop. Lah iki Hercules. Hercules. Tua tuh Hercules. Hercules iso ngene ya, male. Aku es ngene. Es. Iki kaki tangane Freddy Budiman seneng kebedil. Es pop. Duk Den. Duk Den. Aku es duk. Diambil. Oh, jadi tutupi toh. Isinya apa? Isinya apa? Irungmu gede no. Oh, irungmu gede no lo. Ada perannya toh, Bel? Apa toh? Piye? Apa nih? Piye? Wei, siapa yang mau nih piye, Bel? Eh? Kayak piye toh? Aku piye dia pergi? Darpa wes share Darpa. Yo nek ketoke mulih kok kontake dicepno ae nek njuk motor ben menak. Acok. Aku sih ngelikur sih, ya wes dudu sih ngakeh ya aku nama ngono. Ki teman-teman seperjuangan yo ki ke Hercules kelas saiki malah nyekel daerah ndi ke? Bali ya. Wei Gresik apa Bali? Aku melok ngiri ngono. Oh Sunan. Tedak karo kono. Boso. Nah iki kancaku di penjara iki. Di penjara pirang tahun weh? Yo wis padha. Piro kok? 5 tahun. Lha iki piro? Tahun koyo masa presiden ae. 5 tahun kok masa jabatan ae. Iki ya mantan-mantan kabeh iki wis ben roh di Indonesia. Segala jenis narko pernah dimasukkan di mulutnya semua ini. Kalah, stok iki lho. Sopo to? Bonsai lho. Bonsai. Lagi conger figura iki, eh. Malah nemen. Iki tak sepil sik bibir. Kita tak zoom iki lho. Iki lho. Beringose lho nggone pojok-pojok tok. Entar aku misi ae kok pas. Ini orang ngombin aja orang disilak dong ini. Ini ini nggon nih mbiyen ki, nggon cangkruk ini juga ini nggon transaksi barang ki. Krismon nih bingil lah, matang-matang lho. Jadi ini loh, gak rasa sampe ini loh. Bingil sampe ini. Weh sampe jam berapa lho di B-Block? Ada cerita nih kalau di B-Block metu loh? Ini bere. Gole arah arah dulu. Ini arah ini sih. Arah ini pakai gelas gede. Ojo mandek. Lah ngombe. Lah yo. Mulai kayak ngombe teh ae. Ngombe mandek gelas gede kayak blok. Ayo ojo mandek langsung jugukno nek gluk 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 gluk. Lah ngawur. Lah bar kuyuh ki lungguhe ning ndi to? Marane pawon ki lho ngalor ki lho. Dubiak dubiak. Tak takok ilang ning ndi masku ning ndi no? Lha ben jati-jati ngarepe kemping aku ngono. Nyungsep ning kono paling. Kalau krismane pengen gede. Aku nge apa nge duren? Yo, duren.
Lah yo Krismone pengen gede lho. Ki nggon ku cangkruk mbiyen, Bos. Ket cilik ning kene iki nggon pacaran, nggon apa cah desa nek gak raket yo ning kene iki lungguhe. Lenuk ning kene ngono pesen pop es. Are merening ngene wis mesra. Mbiyen enek kerdune ning kene iki. THR piro ambil? Bel THR piro? Ro, ini ro. Lah iki. Lah iki iki lho. Guru. Iki lho. Sing jenggote kaya nogo iki lho. Minal aidin ro. Minal aidin Bapak Izin. Aidin Bapak Izin. In frame. Hendri Lento. Eh Salim, Dek. Apa gak Salim lho? Waduh. Wes agak ketemu iki gendowe wis. Nggih. Tak tok suwe-suwe. Nek sapa ta bak ning nganggur sik wok? Heh? Tukang opo? Aku ning Jakarta lo masak masakan Jepang. Aku ning dapur. Di bagian opo? Yo ngundur gelas ngene. Gawi bagian wedok. Chef. Iso wae. Gemi. Lah dapane mi sedap bumbune wis enak. Sedap bumbune ora godhok kaya. Oh, karek godhok tok. Ketok empuk yo enak. Wis kaya guru iki lho. Pas guru iki. Lha iki apa jenenge apa anune? Apa restone? Iya. Cilimi. Nggih. Lho, Cilimi Gresik Jalan Kalimantan. Oh, alah. Lha iso nyasar kok kono piye? Buronan mlayu rono. Heh. Kok kan rono wong-wong aku. Wis perang dino ning kono. Pang sasi. Ya, Bu. Kene lho, ora sasi piro bayarane? Iki 5 tok ini kok. Beyo. Lah rokokmu kono apa berarti nek 1.500.000 sih plus sasi? Lah wing ngretno dhewe harus suki wis. Eh? Ana sasi. Apa tak daftarno koyo mandi ngretno dhewe anu SHD? Marang kurang. Yo nek ketoke murah dosa dituntun to. Lha iki lho sareng kakno kamera iki lho. Guru. Ngeblok padha ngeblok malah gendel to. Sawi ra ngeblok aku. Nggih. Yeah. 6 tahun wae. Wis mesti mau aku kumpul karo cah-cah. Yo cah-cah kene tapi sing kerja kok tak lucu-lucu. Ya wis rupane yo kan iki rumah iki. Jadi ya rumahnya ya. Bos.